Api-apike kawulane Gusti Allah, api-apike kula panjenengan sedaya kabeh iki yaiku wong sing paling manfaat nggone manungsa. Lah wong sing manfaat niku seukur karo kondisine piyambak-piyambak. Minimal awake dhewe ora ngrepoti wong, ora ngrugekne wong niku wis termasuk manfaat. Nek awake dhewe pengen sugih, awake dhewe ya seneng roh wong liya sugih. Iku tengere salah siji tengere sampurnane iman. Awake dhewe sujud jetat-jetit bolak-balik. Kaya-kaya awake dhewe iki nak gelem angen-angen iku supaya awake dhewe eling nek awake iki asale saka lemah. Bakale yo mulih nyang jero lemah. Ora enek welas sing kaya welase Gusti Allah. Jadi gak enek sing luwih merhatekne awake dhewe kejaba Gusti Allah. Gusti Allah niku nak welas karo awake dhewe masyaallah. Luar biasa, gak kena di istilahne ora kena. Lebih awake dhewe urung njaluk wis diparingi. Urung pengen wis dicepakne apa sing dadi kebutuhane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Billahi ta'ala wa bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati sayyidina Syu'aib wa li jami'il anbiya wal mursalin wa li jami'il malaikatil muqarrabin wa li jami'is sahabati wa tabi'in wa tabi'in bi ihsanin wa ila hadrati musannifil hadhil kitab wa li jami'il musannifil kutubi allati ta'lamuna wa 'allamnaha wa usulihim wa furuhim wa natasama ilaihim wa fatihim thumma ila hadrati jami'il mu'allimina wa li jami'il syayikhina wa li jami'il mu'allimina ahya'i wa amwat. Bila khusus kekemuliaan Ismani, Romayalah Majusari, Romayalah Nurbayah, wa usulihim wa furuhim wa liman tasabba ilaihim wa barakatihim, thumma ila ruhi wa lijasati ibu bapak kita sedaya keluarga ingkang tasih wonten alam donya, sedaya keluarga ingkang sampun sowan wonten ngarsa Allah Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa alihi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya halaman 15 nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wonge iku asbaha isu-isuan sapa man, layan wi kalih ora niat sapa man,
azulma ing ngoyo ala ahadin ing atase wong suwiji gufira mongko den sepura lahu maring wong apa barang jana kang wis nglakoni sapa man waman utawi sapane wonge iku asbaha isu-isuan sapa man yang bikale niat sapa man nusratal mazlumi ing nulungi wong kang dikaningoyo wa qadha hajatil muslimi lan nekani kebutuhane wong Islam kana semongko ana iku lahu keduwe man apa ka ajri hujjati mabruratin kaya ganjarane ibadah haji mabruratin kang kawilang bagus sing awake dhewe isuk-isuk kok ora enek niat arep ngeleki wong liya iku dosa-dosane awake dhewe wis disepuro. Kok isu-isu awake dhewe niat arep nulungi wong, ngewangi wong Daud, ngewangi wong apa ngecik jagung cirikan kudus. Iku ganjarane kaya dene ganjarane wong sing haji mabrur. Enak wis dadi wong Islam niku penak gawe banget. Wa qala lan usdawu sapa Gusti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahabul ibadi utawi den demenine pira-pira kawula. Ilallahi ta'ala maring Gusti Allah taala. Iku anfa'un nasi luwih manfaate manungsa linnasi maring manungsa liyane. Wa afdhalul a'mali utawi luwih utamane pira-pira amal iku idkhalus sururi nglebokake kebungahan ala qalbil mukmini ing atase atine wong mukmin ya turudu nolak sapa wong anhu saking mukmin juran ing luwe au yaksifu utawa ngilangake sapa wong anhu saking mukmin kurban ing kerupekan kesusahan awya kedui utawa nyauri sapa wong lahu krana mukmin jainan ing utang api-api kawulane Gusti Allah api-api kula panjenengan sedaya kabeh iki yaiku wong sing paling manfaat nggone manungsa. Lah wong sing manfaat niku seukur karo kondisine piyambak minimal awake dhewe ora ngrepoti wong, ora ngrugekne wong niku wis termasuk manfaat. Ora dengki karo wong, ora iri karo wong sak pinunggale. Supaya ora wis meneng ngono wis iku wis manfaat. Syukur sing duwe tenaga ya manfaat lewat tenagane. Sing duwe pikiran lewat pikirane. Duwe bondo jabatan yo lewat bondo jabatane. Jabatan itu penting loh Pak De. Penting. Jabatan itu penting. Lho eneke banjir-banjir sing koyo winginane nak terah yo nak memang mergo kerusakan hutan. Lha iku kaya mung perkara tanda tangan tok. Perkara tanda tangan iso dadekne akibate sing ngalami wong akeh kaya ya Allah, nah wayah banjirnya ngoten niku nggih. Cobi sing awake iso mbayang bocah cilik. Terus wong sepuh kaya apa kangelane. Endi-endi banyu arep turu yo gak penak mangan gak enak. Ngono awake dhewe ndelok berita karo ngemil panganan. Ya Allah, jadi yo minimal yo tahun-tahun lah misalnya mati kai dongakne muga-muga sing nyangkala diparing. Yen awake dhewe mula yen awake dhewe niku
Kula kemutan enek sahabat iku enek wong sowan ngene Kanjeng Nabi arep mlebu Islam. Tapi aneh, tiang sing sowan iki kula pengen mlebu Islam Kanjeng Nabi, tapi kula nyuwun izin kula tetep diparing zina. Pengen mlebu Islam tapi pengen tetep iso zina. Dawuh Kanjeng Nabi niku ya umpama lho sing mbok zina wis sing mbok kelone iki mbokmu dhewe piye. Nah sing dikelone iku mbokmu piye yo gak teko karo Kanjeng Nabi. Nah sing dikelone adikmu maksudnya umpama awake dhewe iki iso mbayangne kaya ngono kuwi. Kan apik-apike wong iman salah siji tengere sempurnane iman iku kapan awake dhewe ngepingini wong liya kaya awake dhewe pengen sesuatu sing apik kuwi kangge awake dhewe. Nek awake dhewe pengen sugih, awake dhewe ya seneng roh wong liya sugih. Iku tengere salah siji tengere sampurnane iman. Nah, awake dhewe kan iku ngono. Awake dhewe misale napa nyuwun sewu gumeting karo wong. Mergo wonge mendeman maupun nyampun nakal misale. Coba nek wong niku dulure awake dhewe, kok anake awake dhewe kira-kira gedhinge ya panggah semono apa sedo. Kek mergo gedhinge awake dhewe kan wong iku mergo wong iku ora keluargane awake dhewe. Semanten oke nak perkara apik nggih ngoten. Nek awake dhewe pengen iso anake dhewe iso ngaji, ya pengen wong liya anake wong liya ya kaya. Nah niku manfaat iku seukur karo napa? Karo kondisine piyambak. Wa afdhalul a'mali idkhalu sururi ala qalbil mu'min. Lan termasuk api-api ing amal niku nyenengke tiyang sanes. Kula kemutan niku wonten riwayat niku umpama awake dhewe poso sunah terus disuguhi wong, wayah ndayu disuguhi wong, iku bahkan napa dianjurne, enek sing anjurne lho ya, enek dawuh sing anjurne dipangan ae. Dipangan sing kira-kira gawe gugurne apa wi? Gawe gugurne wis ben nyenengke sing di omah. Misalnya jenengan poso Senin Kemis, terus wayah ndayu disuguhi teh apa roti, dimanggak-manggakne kena wae manggak-manggakne bolak-balik, terus wong ora gelem mangan kan ya rada saking piye to iki, dimanggakne bolak-balik ora kan kadang enek mangkel. Nah iku wayah iki poso sunah, terus wayah ndayu kok di napa? di apa ya mau jenenge disuguhi enek sing dawuhne luwih utama dicicipi mung ya seukur ben marengke sing di omah. Nah orang ngono ya jenengan matur ngapunten kula rai maem tasih poso misale. Nah lajeng iku napa ngamal-ngamal ngoten kan awake dhewe nawi saged ya iso nindakake ngubungake wong liya sesuai karo kemampuane kondisine piyambak-piyambak. Wa khoslatani lan utawi rong perkara la syai'a iku ora ana suwiji-wiji ahdatsu kang luwih ala minuma ketimbang rong perkara asyirku ya iku syirik nyekutokne Gusti Allah billahi kelawan Allah waduru lan gawe melarat bil muslimina kelawan wong Islam kabeh elek-eleke perkara sing kita lakoni ya iku siji nyekutokne Gusti Allah syirik
karo gawe kerugian, gawe perkara sing bahayane gone wong Islam liya. Syirik niku nak kula kemutan Imam Fudail bin Iyad. Niku nak maringi pengertian syirik niku guamblang. Tarkul amali li ajlin nasi fahuwa riyaun. Wal amalu li ajlin nasi fahuwa syirkun. Tarkul amali, ninggal amal mergo wong niku jenenge riya. Ora sida nyampo ngamalati apa mergo wong niku jenenge riya. Nek ngamal mergo wong niku jenenge syirik. Wis dioleh-olehi dhewe. Terus sing paling elek kuwi saliyane syirik yaiku gawe kerugian, gawe bahaya nggone tiyang sanes. Abdanihim fi abdanihim ing dalem pira-pira badane muslimin wa amwalihim lan pira-pira bondone muslimin fa inna jami'a awamirillahi ta'ala mongko setuhune sekabehane pira-pira perintah Allah Ta'ala iku tarjiku bakal dadi bali apa awamir ila khoslataini maring rong perkara ata'zimu suwiji ngagungake lillahi ta'ala maring Allah Ta'ala wasyafaqati lan welas li khalqihi maring makhluke Allah Faqaulihi ta'ala kaya dawe Allah Ta'ala Aqimus sholata wa atuz zakah Aqimu podo jumenengake sira kabeh as-sholata ing sholat wa atu lan podo nekakno sira kabeh az-zakata ing zakat wa qaulihi ta'ala lan dawe Gusti Allah Ta'ala uskur syukur sira kabeh uskur syukur sapa sira li maring ingsun wali walidaika lan syukur marang wong tuwa sira kabeh. Jadi sedaya perintah Gusti Allah niku nak dirangkum mbuh iku salat, zakat, haji, sedekah, seperkara sing wajib, perkara sing sunah iku nek dirangkum intine mung ten perkawis ten dua perkawis siji ngegungne Gusti Allah nomor loro ngegungne melasi berbelas kasih nggone kabeh makhluke Gusti Allah awake dhewe salat iku ya mergo ngegungne nyang Gusti Allah tapi nyang salat iku enek perkara sing ndadekne awake dhewe nyambung karo makhluke Gusti Allah. Rupane napa? Salah sijine awake dhewe niku nak sujud niku ngambung lemah. Sujud iku sirahe cara fikih pelanggaran niku sirahe kudu luwih cendhek dibanding bokonge. Jadi orang kena sikute mlebet rene sampai sirah karo bokong iki rata ngeten mboten. Tapi kudu jedhik ngene. Bokonge iki luwih dhuwur timbang sirahe. Awake dhewe sirahe lah. Apa jenenge kaya simbol kehormatan nek tapi nek sujud to. Awake dhewe wayah sujud. Iku ora mung pisan pindho. Tapi nek subuh rong rakaat berarti ini pirang sujudan 8 sujudan ya misal sarakaat kan sujud ping 1 lenggah terus nopo ngambung neh berarti papat ya papat. Nah zuhur 8 asar 8 papat karo 8 wis 20 ya maghrib bisa. Oke, berarti biro telu pitu mau pinter telu enam ya telu papat marah awake dhewe sujud jedak-jedik bolak-balik
kaya-kaya awake dhewe iki nak gelem angen-angen iku supaya awake dhewe eling nek awake iki asale saka lemah bakale yo mulih nyang jero lemah sing awake dhewe panggone iku wayah sujud iku kaya-kaya awake dhewe nyambung karo tiang-tiang sing sampun ninggal karo lemah sing awake dhewe panggene niki. Nah sujud bola-bali kok malah ora eling mati. Ya rada aneh. Wong sing diambung lemah. Salat iku enek hubungan karo Gusti Allah, yo enek hubungan karo saliyane Gusti. Ibadah lintune nggih ngoten. Poso, zakat, haji, liyane umpamane sedekah saterusé. Jadi kuwabeh ngamal iku nek dirangkum tujuane siji ngegumne nyang Gusti Allah lan melasi nyang makhluke Gusti Allah. Gak enak nggih kanca-kanca nggih. Nah, awake gelem angen-angen ya perkara salat kuwi mung. Awake dhewe umpama ndayuh nggone wong sedina sewengi ping 5. Misale ndayuh sampeyan ngene kang kegul lah masak iwak akeh to lan. Jadi awake dhewe moro ping 5 sedina. Nak pas dengi hari ya kira-kira ya ora apa-apa. Tapi nak wis terope dikukuti jajal ndayu ping 5 sedina. Kira-kira sumpek ora rek. Kang tapi di dewi kang gede selimang dino suwene seminggu kira-kira wis wis jipek dadak wisan. Nah wong kok bendino dayuh ping tapi Gusti Allah didayuhi awake dhewe sowan wayah salat kuwi sowan ngene Gusti Allah ping 5 mboten Gusti Allah niku mboten malah seneng mbok tambahi salat sunah malah remen mbok tambahi ndonga malah remen ora enek welas sing kaya welase Gusti Allah. Jadi gak enek sing luwih merhatekne awake dhewe kejaba Gusti Allah. Gusti Allah niku nak welas karo awake dhewe masyaallah. Luar biasa, gak kena di istilahne ora kena. Lebih awake dhewe urung njaluk wis diparingi. Urung pengen wis dicepakne apa sing dadi kebutuhane. Jadi kaya apa awake dhewe nyang diae awake dhewe boten usah mangan. Boten usah napa boten usah piye-piye. Pokok awake dhewe cek sambung karo Gusti Allah semuane mangke pasti sae-sae sedayane. Mergo gak enek sing luwih napa merhatekne awake dhewe dibanding Gusti Allah niku boten. Jadi sing penting yakin awake dhewe nglakoni dawuh Gusti Allah, awake dhewe ngugemi dawuh Kanjeng Nabi, mesti Gusti Allah merhatekne awake dhewe. Luwih merhatekne awake dhewe. Jadi ngoten iku. Lah awake dhewe ngibadah napa wae niku jere ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiyah Muslim ceritakake an Uwaisin Al-Qarni saking Uwais Al-Qarni. Annahu setune Uwais Al-Qarni iku kala dawuh sapa Sayyidina Uwais Al-Qarni. Maror tuwus liwat sapa ingsun fi ba'di siyahati ing dalem setengahe perjalanan utawa lelono ingsun birohibin kelawan pendeta. Fakultu mongko dawuh matur sapa ingsun ya rohibu rohib ma iku apa awalu darajatin utawi kawitane derajat
yarqoha kang dadi munggahake ing derajat sapa al muridu murid. Kala mongko sapa al muridu wong kang ngarepake akhirat. Kala mongko matur sapa dawuh sapa rohim. Radul mazalimi ya iku siji balekake penganiaya. Wa khifatul zuhri lan entenge geger minat tabiati saking pira-pira hake adam tegese wong sing entengan. Fa inna mongko setune kelakuan iku layas wudu ora bakal bisa munggah lil abdi kedue kawula apa amalun amal wa alaihi halih iku tetep sartane abdun tabiatun utawi hak anak Adam au madlamatun utawa penganiayaan. Jadi ngamal ya wae dhewe iku sok-sok iso dadi mandek ditolak bahkan mergo awake dhewe jek duwe tanggungan karo anak Adam karo menungso utawa duwe penganiayaan gone wong sanes. Jadi urusan karo wong niku abot sangat abot urusan karo wong niku. Penak-penak urusane karo Gusti Allah. Gusti Allah niku moho welase moho kathah pengapuran. Nah wong niku sok-sok akeh syarate. Wal maqalatu utawi pangandikan asania tukang nomor pindho iku pola musdawu sapa Nabi Gusti Kanjeng Nabi alaihi sholatu wassalam. Alaikum natapono sira kabeh bibuti mujalaisatil ulamai kelawan lungguhan karo pira-pira wong alim al-amilina kang padha nglakoni ilmune kabeh. Wastimai kalamil hukamai lan ngrungokake pangendikane wong kang padha ahli hikmah. Ayil al-alimina tegese wong kang padha ngerti bidatillahi ta'ala kelawan jati Allah ta'ala al-musibina kang padha bener kabeh fi aqwalihim ing dalem pira-pira pangendikane hukama wa af'alihim lan pira-pira tumindae ulama. Fa inna allaha mongko sak temene Gusti Allah ta'ala iku yuhyi nguripake sapa Allah al-qalba ing ati al-mayyiti kang mati binuril hikmati kelawan nure ilmu kang manfaat ayil ilmin nafi'i tegese ilmu kang manfaat kama yuhyi kaya oleh nguripake sapa Allah al-ardo ing bumi al-mayyita kang mati bima ilmatori kelawan banyu udan. Jadi dawuhe Gusti Kanjeng Nabi awake dhewe supaya golek mor-moran, golek majelise wong alim. Yo ora iso awake anake dhewe monggo dipondhokne, dicedhekne yang madrasah yang bisane atau yang pondok misalnya yang pondok. Jadi ojo sampai orang kenal Mbah Yai ora gelem ngrungokke dawuh-dawuhe Mbah Yai. Kok sing kita tersarang-sarang saestu dipun sarmi ridhonipun Gusti Allah hidayahipun Gusti Allah sehingga dados tambah ilmu ingkang barokah manfaat maslahah fitin wa hatta akhirah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نستعين واهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير بكل هو حبيب الذي
شفاعته لكل هول من الأموال المقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلى الله عليه محمد.